Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya teman-teman, jumpa lagi dengan saya Heru di channel ini Jejak Heru. Teman-teman, saat ini saya sedang berada di Jalan 18 Unit 1 atau Desa Perintis, Rimbo Bujang. Ya ini saya nggak sengaja menemukan sesuatu yang menurut saya penting gitu, yaitu tentang sejarah penamaan Pasar Sarinah. Oke, jadi selama ini kan kita yang dengar dari cerita ke cerita itu dulu namanya Pasar Klewer gitu kan. Kemudian dirubah menjadi Pasar Sarinah. Cuma gimana ceritanya kok bisa jadi Pasar Sarinah? Ini kan saya belum pernah dengar asal muasalnya kok bisa dinamakan Pasar Sarinah. Nah, saya tuh kebetulan bertemu dengan beberapa warga yang menceritakan bahwa ternyata nama Sarinah ini itu diambil dari salah satu warga Desa Perintis ini yang dulu sempat ikut jualan di Pasar Klewer sebelum jadi nama Pasar Sarinah. Oke, seperti apa ceritanya? Saya saat ini sedang bersama Ibu asmane? Ya. Ibu Wagia. Nah, Ibu Sarinah itu ceritanya adalah adik dari kandung. Adik kandung dari Ibu Wakil. Wagia. Nggih. Oke. Nggih, ya sebelumnya kita perkenalan riyin. Ibu Wagia ini dulu transmigrasi di unit 1 saking Jogja nggih. Nggih. Oke. Kelen Pasar Legi. Oke, Desa Kauman nggih. Nggih, Kauman Ah, nggih. oke, Ini nggih. ngertos Kauman. Nggih. Wau kepun kepanggih kalih Mbah Mbak Aina. Mbak Ina nggih. Jadi beliau itu kakak beradik ada enam nggih. Nggih, salire setunggal pun nilar, ragile mamae niku nggih istri nilar. Nggih. Jadi tiyang sepuhipun waktu itu Mbah Mbah Rono Smito namine alit Paimin. Nggih, Mbah Putri. Ngatina. Ngatinem. Nah, itu Tran nggih. Nggih. Tran. Terus anak-anakipun sebagian udah keluarga ikut Tran juga. Sing keluarga ten Jawa pun tiga Paina, Wagiyah, pun Iem niku rap nganu ten Pun Jawa. nikah ten Jawa. Terus Jadi sing tiga. ikut Tran mriki, ikut Nggih. program Tran. Nggih. Nah, si adik-adike dereng Dereng, nikah, nggih. namung ikut mawon. Nggih. Oh, nggih. Nah, dados ceritane ten Pasar Klewer niku awale pripun niku? Kados napa Pasar Klewer Riyen niku? nggih, riyen nggih kula dugi mriki nggih nyritake napa entene. Oh, nggih. Dugi mriki niku terus alas gede. Nggih. Pokoke sing ngrintis nggih wong unit siji riki duwe. Nggih. Nembe dibuka dalan-dalan nggih. Nggih. Jadi waktu Nggih, niku pertamane nurut Nuratan. Nggih, dereng ten pasar, mane jenenge Pasar Klewer, ya Pasar Sarinah. Mulane Pasar Klewer iki wong bocah sing klewer kono kene. Oh, jadi Ngoten. lit pating klewer. Nah. Oh, napa nggih? Asal-asalan nonton tembe wonten mriki. Nggih teng Klewer, niki mane jenenge Pasar Klewer, basane Nah, waktu niku Mbah Wagiyah nggih. niku sadean apa? Kula mboten sade. Mboten sade ming sok Sade mamae. nek kula sok Oh, jago godhog. Derek-derek Mbah Putri. Nggih. Mbah Putri sadean apa? Sate pisang. Pisang. Nah, godhong, lah macam-macam lah. Wah, sapa-apa lah. Dan wong tua niku rajin gendong terus mawon. Digendong namung mlaku ajeng tumpake mobil mboten gelem. Mlaku mau wong Kula boleh niku. mlaku. Saking mriki dugi unit kalih mriku mlaku juga Pak nggih. Nah, terus waktu niku putra-putrane nderek sadean juga. Nggih, nganu nggih nek de telo duwe napa nggih ndek gedang nggih ikut dodol. Nek mboten nggih mboten wong dodol dhewe wis manggon omah dhewe. Oh, nggih. Bener nggih. mae riko. Dhewe. Oke, terus waktu niku sadeane ten pinggir jalan niki misale ubi ditumpuk mriki diadep berjejer-jejer ngoten niku. Ubi dong telo tek nggih pisang. Panenane pun nggih nangkli. Oh, Pokoknya apa-apa lagi. Ya zaman biyen. Namung sepanjang jalan niku waktu riyin nggih. Nggih, dereng enten pasar jerone. Oh, nggih. Tokone nggih sek Pak Man tok. Oh, waktu niku Pak Man sampun buka toko sampun. Empun, nak nggih niku pertamane. Pertama Pak Man nggih. Nggih. Ya, Pak Man ini Pak Man ya harus kan. Iya, teman-teman, Pak Man itu sudah almarhum, beliau seorang kali istri sing riyin, dari istri ping kalih. Oh, nggih. Ya, beliau dari Sumatera Barat, dari Padang. Ini rupanya buka toko pertama kali di Rimbo Bujang. Ya, sekarang anak-anaknya meneruskan, itu ada Rahayu Mart. Nah, itu kalau nggak salah itu adalah putri dari Pak Man nggih. Oh. Sekarang toko toko mannya masih ada, tapi ya yang megang kadose Mbok garwane Keri. nggih. Oh iya, oke. Ngoten. Ah, waktu niku terus dimulai dibangun pasar nggih. Nggih, Mulai didamel. Mulai sithik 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 ngoten mburi. Nggih, enten. Kone tesih lubang-lubang nika. Oh, nggih. Nggih, tesih Pak Ayo, anu. Nganggo bangun cilik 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 cilik, bangun bangun cilik Ya cilik. Dibukari. Bangun bangun cilik Ya cilik. dibangun. Wes ya pindah kono, malah dina ke pasar Klewer. Oh, nggih. Jadi bango itu maksudnya gini, bango itu bangunan, teman-teman. Kayak semacam gubuk. Ngoten. Nah, Makin lama makin lama makin lama subur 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 subur. Nah, sekarang menjadi kota kecil. Nggih. Kan kula riyen sok adol gedang digawa nganggo sepeda nika betok keranjang. Kula sadinongko. Sadinongko. Oh, nggih, pokoknya hasil bumi lah Iya, nggih. Hasil kebon iki. Pisang. Jadi kabaripun awal-awal niku pasar niku niku pengurusnya nggih niku nggih rombongane Pak Haji Ras Sinten sinten nggih mantek sampean tekon niku ya biyen pokoke sak rombongane niku. Pak Haji Rasmadi dan keluarga niku nggih. Nggih. Nah, Rombongan. ah, terus niki pripun ceritane Ibu Sarinah adike Ibu Wagiyah saged disuwun namane sebagai nama Pasar Sarinah niki sinten niki sik nyuwun niki? Pengurus pasar napa? Pengurus pasar. Paling nggih. Oh. Paling no kula ya ora ngerti nek sampean tanglet kali sing bapake niki wetan niku ya ngerti. Oh nggih. Dados waktu niku disuwuni pripun ceritane? Disuwun nama-nama. Jumune ya sampean sinten jenenge? Kula Sarinah, sampean jenenge sinten Kumiyem, sampean jenenge sinten Wagiyem. Oh, si tak jukuk Sarinah wae Niku jenenge. niku wau kakak beradik 6 niku wau nggih. Mboten riku sing Tangga, riku. tanggane. Oh, tangga-tanggane. Nggih sing adik Jadi enten Wagiyem. Kumiyem. Kumiyem. Nggih dodol diondok-ondok niku. Oh, nggih. Dikoni. Jadi dari nama-nama niki kita sik paling pantes Sarinah kados Nggih. ya. Oh, nggih. Ngoten. Mosok pasar Wagiyem kan. Ora mboten. Nggih, kurang pas Pas nggih. Kumiyem ra ya ora pantes. Jadi sik paling pantes pasar Sarinah. Sarinah wis ke pasar kene iki tak jenengi Sarinah ngoten. Niku pengurus pasar nggih. Nggih, pengurus Oke. pasar sinten-sinten pengurus kula ora ngerti mau wis Pun boten anu kelingan, kelingan nggih. Nggih. Oke, yang diingat yang jelas itu saja. Ya nanti kita bisa tanyakan ini sama pengurus pasar yang masih ada. Salah satunya Pak Haji Rasmadi, barangkali beliau tahu juga tentang ini. Ya, tapi ya masukan atau barangkali ada teman-teman yang tahu sejarah tentang itu ya nanti bisa kita cocokkan atau kita sambungkan atau kita adu gitu ya. Ya siapa tahu ya ini memang seperti itu, nanti ada bukti lain, ada saksi lain yang bisa memperkuat sejarah ini, kenapa tidak? Karena memang sejarah itu penting, Ji. Karena tidak banyak ini yang bercerita kenapa kok namanya Pasar Sarinah. Nah, jadi kalau dari versi Ibu Wagiyah yang kita dapatkan kesaksiannya bahwa waktu itu memang beliau sama keluarga itu jualan di Pasar Klewer, waktu itu namanya masih Klewer, berserakan, jadi dinamakan Pasar Klewer. Kemudian ada banyak penjual di situ namanya Wakiyem, Wagiyah segala macam. Nah, adik beliau yang paling sing dipilih Sarinah wis tak jenengi paling Pasar Sarinah. Bungsu nggih, namanya sing paling bungsu. Dianggap paling cocok untuk nama pasar, Pasar namanya Sarinah. Sarinah. Tapi beliau sudah almarhum nggih. Nggih, Paling mpun. Bungsu tapi malah sama Malah almarhum mpun. nggih. Wong anake tesih cilik-cilik niku kok. Anak kula kan kalih seken yo niku anggere bab nganu niki nukoke sarung ya telu, cah telu padha wae, klambi ya telu padha wae sale niku. Lah, papan Anggere jam kabeh. 4 niku padha sarungan Lima. bae sisan. Oke, ya jadi kita punya fotonya almarhum Ibu Sarinah riyen kan ngoten, yu. Tapi masih muda foto ketika ini diambil foto buku nikahnya. Oh. Nggih. Jadi fotonya masih muda waktu yang kita Wong punya. yu akan pun loro ten meni loro kula tunggu pinten-pinten sasi yo ten buta ten donga. Yu baliya anakku karo bapakku diurus, diladeni ngoten. Ning kula wis krasa bocah niku wis yo trinane buta ten nanti Padang. Oh, Boleh iya. mboten enten ten Padang. Oh, iya, ya. Mudah-mudahan kita berdoa beliau ditempatkan di tempat yang Layak. Layak, yang bahagia dan ya alhamdulillah beliau meninggalkan nama yang Baik. Diabadikan menjadi nama Pasar Sarinah. Ah, nggih. Iya, luar Lah niku biasa. Adik kula sing tagih. Ya, ini meskipun belum clear ya, harus kita buktikan dulu, nanti kita tanyakan ke pihak pengelola pasar yang masih hidup. Tapi yang jelas untuk sementara ini kita anggap ya kejadian seperti itu. Nah, nanti iya enggaknya kita konfrontasikan dulu sama ya saksi-saksi atau bukti-bukti yang lain begitu. Tapi yang jelas namanya memang Ibu Sarina, Ibu Sarina. Dan waktu itu memang ikut jualan ya. Iya. Oke, Di keluarga. pondok-pondok. Oh, Dereng enten ngene kurator ke toko nek jaba Pak Man tok niku riye. Tapi riyen tokone Pak Man niku sampun bangunan permanen napa kayu napa pripun? Tesih kak nganu. Ruko Kan yo. belum, daerah-daerah ruko. Dereng. Saya toko biasa. Toko Sik biasa. toko biasa nggih. Oh, nggih. Sebelum kita lanjut videonya, buat teman-teman yang ingin membeli madu asli murni dari hutan Sumatera, saya menyediakannya. Ini dia. Ada dua jenis, yaitu sialang, itu diambil dari pepohonan di hutan-hutan di Sumatera. Kemudian ada yang cadas, yaitu dipanen atau diambil dari tebing-tebing batu di Sumatera Barat. Satu botol ini beratnya 450 gram. Kalau yang sialang harganya 100.000 di luar ongkos kirim. Kalau yang cadas itu 120.000 di luar ongkos kirim. Dijamin asli dan teman-teman bisa langsung membeli ke saya melalui nomor WA saya, yaitu 0813 7785 0678. Oke teman-teman, kalau tadi saya sudah ngobrol sama Ibu Wagiyah ya. Nah, saat ini saya sudah bersama suami dari almarhum Ibu Sarinah. Oke, jadi kita mau cari informasi tambahan tentang penamaan nama Pasar Sarinah ini. Oke, nggih. Sugeng sonten, Pak. Nggih, pangestunipun. Asmane Bapak Sutarman. Bapak Sutarman. Nggih. Jadi Pak Sutarman ini nyambung mau obrolan kula sama Ibu Wagiyah nggih. Jadi napa panci leres sejarahnya penamaan nama Pasar Sarinah kalau versi Pak Tarman pripun niki, yang waktu itu mungkin sedikit banyak tahu lah tentang Ya, niki. Di kala dulu itu istri saya almarhum kan sering ke pasar. Kebetulan di situ ada petugas Pemda mau memberi nama pasar. Oh ya, sebelumnya belum ke situ lah. Sebelumnya kan Pasar Plewer nggih. Ya, Pasar Plewer. Lah, tanya-tanya, kesimpulannya di situ istri saya kan mau jualan lah, ketemu sama petugas Pemda, ditanya namanya siapa, kan begitu. Oh gitu. Jadi waktu itu kabarnya memang kakak beradik Ibu Profesinya almarhum ini sama. Jualan-jualan itu. Iya. Jadi napa nggih? Jualan barang-barang hasil bumi lah nggih. Iya. Nah, itu di situ di Pasar Plewer. Terus sama pihak Pemda waktu itu Bungo Tebu nggih. Nggih, nggih Bungo Tebu, masih Bungo Tebu. Itu ditanya namanya siapa-siapa gitu. Ya, di situ. Ya, di situ kan waktu itu istri saya mengakui yang sebenarnya namanya Sarina. Oh gitu. Enggak dikurangin, enggak ditambah gitu. Memang itu namanya. Nggih. Jadi dari beberapa nama penjual di situ ada kakak beradik, kakak beradiknya, terus ada yang lain namanya Yem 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 gitu ya, dipilih yang Sarina nggih. Itu kabarnya waktu itu pas ditanya itu kabarnya sedang di depan napa rumah makan Roda Baru. Namanya Roda Baru Iya, nggih. Rumah makan Roda Baru. Jadi kabarnya Bu Sarina ini sering nyetori napa? Daun untuk bungkus nasi itu sama nangko ketek kalau orang Padang bilang. Oh, nggih, yang punya rumah makan pasti orang Padang nggih. Iya. Roda Baru waktu itu nggih. Nggih. Oke, kita cari tahu nanti rumah makan pertama di Rimbo Bujang namanya Roda Baru. Iya. Oke, kita coba nanti tanya sama saudara-saudara kita dari Padang yang masih hidup saat ini. Iya. Nah, jadi yang nyetori niku nggih pembungkus daun pisang. Iya, sekali nongko mudo, nangko mudo. Oke, ya nangka muda untuk gulai. Ya, biasanya boleh, gitu iya. sih. Nah, jadi kejadiannya di situ, J. Iya. Oh, gitu. Jadi ditanya sama orang Pemda karena mau meresmikan Nama pasar. Nama pasar. Oke, dipilih nama Ibu Sarina. Waktu itu sampun menikah kalih bapaknya? Sampun. Mbok menawi malah pun enten piyambake, mbok menawi. Oh, pun kagungan putra Nggih, nggih. Nika anakku nika. Nggih, itu sekitar tahun pinten ini penamaan Pasar Sarinah nih berarti nggih? 84-an, 85 ya. Sekitar 84, 85 nggih. Iya, Oke, kalau sebelumnya terkenal Pasar Klewer. Pasar Klewer. Soalnya baru di depan jalan itu belum ngumpul, belum dibikin los. Baru kleweran begitulah. Oh, nggih. Kayak pasar tumpah istilahnya. Jadi yang Bapak tahu waktu itu yang terkenal toko atau rumah makan yang lain nggak ada ya? Nggak ada, belum ada. Nama Roda Baru mawonnya. Iya, Roda Baru. Roda Baru. Terus toko katanya Toko Man, Pak Ji. Iya, Toko Man. Oh, iya. Terus ini Toko kelontong itu, Toko Man. Toko Man, toko lontong ya, sembako ya. Iya, Terus sembako. Sarinah itu selain dipakai pas nama pasar juga dipakai Toko Mas. untuk nama toko mas ya. Iya. Oh, iya, Iya. itu orang Padang ya. Nggih, Padang semua. Penjual emas orang Padang. Oke, tapi waktu itu ada istilahnya nembusi mboten untuk Mboten, mboten. Pokoknya langsung karena ini dipakai nama pasar Sarinah, terus dipakailah untuk toko emas Pak Sarinah gitu. Mungkin terobsesi sama pasar itu nama gitu. Iya. Biar barangkali lebih mudah karena itu dipakai sebagai nama pasar ya. Iya. Nggak tahu saat ini tesih napa mboten Napa nih? Toko Mas Sarinah nih? Nek rumiyin piyambakipun wonten ngajeng terminal lama, Roda Baru nggih teng mriku. Oh, gitu nggih. Terminal lama, juga nek sakniki. Kayaknya toko emas Sarinah ini masih kayaknya. Ya. Roda Baru tahun 2001 masih ada nggak ya? Saya pernah dengar juga kayaknya. 2001. Ini oh udah nggak ada. Udah nggak ada ya Roda Baru ya? Ya sekitar itulah dia mulai istilahnya suram lah apanya. Oh gitu. Pun mulai banyak sih berdiri nggih. Nggih. Warung-warung makan lainnya. Iya. Oh, iya, seperti itu. Oke, terus akhirnya dipakailah nama itu. Waktu itu pripun, Pak, perasaannya Bapak sebagai suami ini nama istrinya dipakai? Kalau saya ya tanggapannya tuh perasaannya biasa-biasa saja. Biasa-biasa aja. Nggak mengira kalau mau langgeng seperti ini. Iya, sekarang malah jadi besar nih. Tapi belum banyak yang tahu kalau ternyata nama Sarinah itu diambil dari istri saya. Beliau, Oh, Ibu iya. Sarinah. Jadi Pak, matur nuwun nggih. Mudah-mudahan ini Sami-sami. bisa jadi pelengkap sejarah Rimbo Bujang. Oke, terima kasih, teman-teman. Itu tadi perbincangan saya sama Ibu Wagiyah juga Bapak Sutarman. Ya. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampai jumpa di lain kesempatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.